Neng kantin tuku ciki. Pakm ciki nyambi sinau pangkur. ojo kuatir karo rejeki, merga rejeki wis ana sing ngatur. Sutresna budaya, welujeng pepanggihan. Pripun kabaripun? Kados biasanipun, sehat tanpa dokter, lemu tanpa jamu, sehat tanpa obat. Ing krodengan menika, kula badhe maosaken crita cekak malih ganti raerahan Kota Amal. kasarat dining oyos kapede saking kalau arti panyebar semangat nomor setengah lulas 16 Maret kalehu patlikur sutresno budoyo monggo sugeng midangetakan Minongko warung kopi anyaran. Warkoku durung dilirik dening organisasi keagamaan, lembaga dakwah, sarto yayasan sosial, kanggu papan, titip kota amal. Bok menawa mergo durung katon rame. Prinsipku, yen ono wong titip kota amal, kudu ceto alamate, lan cetok tumanjani duit. Apa maneh akeh pawarto neng televisi, ngenani kota amal, kang dititipake Ing warung-warung, depot, restoran, pranoto menganggu nyukupi kaperluan pribadi. Ora ganggu masjid utawa panti. Nganti limang tahunan umure warungku, tetap durung ana kang nyelaik kotak amal. Assalamualaikum. Uluk salami priantun sepuh peblebu warungku. ditutakit dening neng pawongan isih nom. Kulo teh hangat, awakmu opoli, takone marang nom-noman sisye. Kopi, wangsulane sulane cekak aus. Berampung ladini wedang, koyo sing wis wes aku ngeberakin jagongi konsumenku anyar, peraketan abang-abang lambi. Dalamnya pun pak Purwa dadi Ringin rejo Wang sulanes yang sepuh Loh Kalebet kabupaten kediri nge Leres Dipun tepangaken Kulo maksum Niki Ali Bajute Lah menika wau saking pundi Pun saking pundi-pundi Nuwun sewu loh Niki wau, es tunipun titip kota amal, wonten warko panjenengan. Oh, geh, sumonggo. Wih adalah. lah aku iki mau, kok langsung mangsuli sumonggo. Kamongko prinsip kumbian, yang bisa sing titip kota amal, soko cedak cedaan kiniway Soko warkoku jarake, ora kurang soko selawi kilometer. Ah, Neng kuwi ra prinsipku mbiyen. Nalika wiwitan buka warung, nalika HP Android durung umum. Lah saiki wis jaman Android. Wis tolah ora dadi ngopo. Kaeli jubokno kotak e. Perintahe ahli metu jubok kotak-kotak ning mobil. Ora suwe dheweke wis bali nggawa kotak amal. Apik kotake. Dijangkepi tulisan jenenge Yayasan Panti Asuhan, alamate izin Kementerian Hukum dan HAM, nomor HP utawa WA sing bisa dihubungi, sarta nomor rekening bank. Kaleresan mriki dereng wonten ingkang titip. Alhamdulillah, wangsulane wong loro peh bareng. pulau kinten sampun cekap margi iki tasih badhe nitipaken kotak amal wonten panggihan sanesih. Lajeng teh lan kopine pinten? Sampun boten sisa dibayar Pak Maksum. Wangsulanku merga dheweke tak anggap tamu, dudu wong ngopi. Lho, pun ngeten toh Dheweke kecipuan. Estu menika kula malah remen karawan panjenengan kekalih. Lakaku menawi mekaten kula lan kanca kula pamit assalamualaikum Waalaikumsalam Dari akan sugeng tindak Sak pengkure daya loro mau Aku cililang cililang Penae Dak salah ngendi ya kota amaliki Yen dak salah meja dodolan Samarku Yen leno digondol melayu maling Kamongko warungku kerap ndak tinggal neng buri, kadang ndak tinggal neng pakiwan. Oh, penae ndak salah dhuwur etalase rokok wae. Sesasi candae katon isine kotak amal kuwi wis meh kebak duit receh. Seminggu sak banjure Pak Maksum rawuh diterake Ali. mendut, mendhet barokahipun kota amal ujare. Monggo, wangsulanku. Nuli ndak jupuk ake kota amale. Gembok dibuka. Duit suntak neng mejo. Dihitung. Muniko doyo gang salatu sewu kirang kali hewu. Dicatat neng buku. Dino tanggalan jumlahi. Ndak sekseni. Juru aku tanda tangan. Pak Maksum, yo tanda tangan. Mugi-mugi ingkang -mugi, sampun kersa sodakoh, lancar rejekinipun panjenengan ingkang kagungan warung ugi mekaten ingkang baken barokah pun. mugi kaparingan rayu, BE dunya wal akhirat Amin dongane Pak Maksum Amin aku lan Ali ngamini Kotak amal kang wis katong iku digembok meneh nuli ndak balekake panggonan sakawit sesasi sepisan kota amaliku dihendangi kalau mongso mengoleh rongatus seketewu neng, yo tau meh pitongatus seketewu wismeh telung tahunan iki sing ajek jupo isine kota amalkui pak maksum lan ali tau ndak telusuri neng google map apa bener alamat kang kacetro ing kota amalkui tenan-tenan ono jebul bener alamati cocok persis foto-foto kegiatan Ugo Ono malah Ono foto struktur kepengurusane yayasan barang Tengkono Pak Maksum katulis minongko bendara loro Dene Ali dari saksi umum songgorungiku rungiku ilang Nyandak tahun katelu Pak Maksum wis arang kading melu jupuk isine kota amal sing tukang jupuk ahli lan kancane kang luweh aku ora takon jenenge bukune laporan diganti anyar wis ana yen limang sasinan oleh-olehane yo akeh mesti klewat 500000 aku melu bungah yen nglumpuke sedekah ing kotak amal kuwi akeh rampung jupuk duit Ali mesti pesen inuman soda gembira lan rokok di Samsu. Dene kancane seneng es megamendung. mendung. Rokok gudang garam Surya Rolas. Malah ora tau pesen kopi apa es teh kaya dek isih karo Pak Maksum biyen kae. Nalika ndak takoni gene kok saiki ora tau moro karo Pak Maksum. Oang sulane Ali Pak Maksum lagi gerah stroke ringan. kang biasane ngoceh wiwit sadurunge subuh nang ngarep warung kuwi manuk tilang dheweke sarapan woh anggrung sing wis mateng iki ndak titeni pas nedenge adzan subuh kumandang saka masjid manuk iku ora cemwet belas. mungkur adzan dheweke ngoceh meneh ana ning manuk tilang watoro jam 05 esuk kebrungsu swarane manuk cemblek ganter wah Arab ono tamu agung saja eh. Assalamualaikum suara uluk salamiku iku kagetake aku suara sing ndak kenal Waalaikumsalam tendikane gerah pambagiku kita kita marang Pak Maksum leres Pak Oyos kepengker kengeng stroke ringan latangi tilam niku tangan dengan kula sak nginggil gergingen kali dinten tasih gergingen akhirnya pulau periksane tensi normal asam urat normal bajebol kolesterol kula inggil sangatbok menawi kolesterol niku engkang dados jalare Ohngeten saat niki pone enteng pulo ambali periksapon normal sedaya namun kemawon saat menikah menawin edo kedang atau satos pak maksum ngobah ngobah astane tengen. alhamdulillah menawi sampun saras maka ten pak oyos keparengo pulau matur saat mangke menawi ingkang mendet isi kotak niki sanes kulo utawi mboten bekto surat tugas sampun dikeparengakan nopo malih rencang kula kepengker ingkang namine Ali piwelinge Pak Maksum jagongan iki mau yosinambi sinambi uwat buka kota amal ngitung nulis nang buku lantah datangan serah-serahan lawan tenopo pak Ali sakniki pun boten dados pengurus yayasan pun dikendeli layotro kota amal pinten-pinten kota kula sakit di damel oh ngeten aku njomblong aliniko estune rak karyawan bang pelecet to diponjak keliling idir kota amal ngeten menika pamriya sepados lincah telaten waw si medan neng geniku dangu-dangu ketinggal watak aslinipon milo saat niki menawis anes kulo engkang mendet mesti dipun ini surat tugas jalan pak maksum niku pinten kotak mawon mendet meriki ingkang boten kalian jenengan mawon pun kaping tiga Dan niku pinten takon kumi terang. Kadah sangat pulau niku es tunai bading hubungit tiang-tiang ingkang dititipi kotak nanging pulau babar pisan buatan gadah nomor HP gembok gembok kotak sedaya pun diganti alih buku pengambilan yangi gendamel piyambak lalaya layak buku nekai anyar lek gemboknya diganti aku rawas podo awet aku jebut ladeni pelangganku batinku rampung dongani sudah koi para donatur kaya padatan Pak Maksum, Lan Rewange pamit. Duh, lah ngati-hati, mureh kotak amal kui, bener teman jane. Ora disalah gunakake ake. Oje nganti kabli to, kong ngapos-apos. Weh ladalah, isi meksa kecolongan. Cudel.